A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Yaqulu tabarakallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kafah wa la tatabi'u khutuwatis syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Panjenengan para bapak, para ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Puji dalasan syukur sareng-sareng tansah kita aturaken dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kathah paring dumateng kita sedaya kanugrahan kanikmatan ingkang menawi kawula panjenengan sedaya badhe ngetang. Allah Subhanahu wa taala sampun ngendika bilih wa in ta'udu nikmatallahi la tusuha, lan menawa sira kabeh bakal ngitung marang nikmatku tertamtu kula panjenengan sedaya mboten saged ngetang. Salawat wa salam kunjuk katur dumateng ngarsa dalem Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumeberipun dhateng sedaya keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, ugi dumateng sedaya para pendherekipun langkung-langkung kang tansah setya tuhu ngestakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasul. Lan mugi Allah tansah paring hidayah inayah dumateng kita sedaya sehingga kita estu-estu saged dados umatipun ingkang tansah setya tuhu ngestakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasul sehingga yaumil qiyamah panjenengan dalasan kula pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Para ibu, bapak, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, wonten dalu punika kita badhe nglajengaken menapa ingkang sampun kita bahas wonten wekdal ingkang sampun kepengker kirang langkung setunggal taun ingkang sampun kepengker. Insyaallah kula panjenengan sedaya riyen nate bahas surat An-Naba ingkang sampun kita bahas ngantos dumugi ayat 11. Saking punika mangke kita badhe nglajengaken wonten ing ayat 11. Nanging saderengipun kita bahas sareng-sareng monggo kita waos surat Abasa ayat ingkang kaping 11. Kula rumiyin mangke panjenengan tirakaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla innaha tazkirah faman syaa'a dzakarah fi suhufim mukarramah marfu'atim mutahharah bi aidi safarah
kiramin bararah. Sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Mugi Allah tansah paring rahmat dumateng kita sedaya awit sedaya waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an punika. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, rumiyin ayat setunggal dumugi ayat sedasa ngemutaken dumateng kita sedaya setunggalipun prastawa ingkang dumados wonten zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilih nalika semanten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika nindakaken setunggalipun perkawis ingkang boten leres miturut Allah Subhanahu wa taala sehingga Rasulullah dipun emutaken dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih punika nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katemben dakwahi kalian para pejabat tiang-tiang ingkang dados panguwasa wonten ing zaman semanten dumadaan wonten ing mriku dumugi sahabat naminipun Abdullah Umi Maktum priyantun ingkang wuta ingkang nalika semanten nyuwun sesuluh dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, wonten ing mriku amargi Rasul nembe nindakaken perkawis ingkang agung, perkawis ingkang sae nggih punika dakwah dumateng para pembesar-pembesar Quraisy. Saengga nalikanipun Abdullah Umi Maktum punika dumugi kanthi mboten cecala lajeng matur dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arsidni ya Rasul, mugi panjenengan kersa paring pitedah dhateng kula nyuwun ilmu mekaten. Maka ndadosaken Kanjeng Nabi mboten rena ing penggalih. Sejatosipun kedadosan punika sedayanipun sami-sami dalam kondisi yang napa dalam hitungan manusia biasa niku wajar. Wajaripun napa nalika Kanjeng Nabi menika mlengos kalian besengut rainipun niku wajahipun niku amargi Kanjeng Nabi nindakake perkawis ingkang sae kok dilalah demadaan wonten priyantun nyela-nyela. Saengga menika perkawis biasa lumrah dhateng manungsa, tetapi karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika makhluk ingkang istimewa, suri toladan ingkang agung ingkang nggadahi akhlak ingkang saestu istimewa luar biasa dados panutan. Mila Allah Subhanahu wa taala gagi-gagi ngemutaken benten napa kedadosan ingkang kados mekaten punika mboten kedelarung. Nah, makaten ugi Abdullah Umi Maktum punika mboten klentu sebab piyambakipun panci betah ilmu, piyambakipun pengin semangat belajar lan keleresan beliau menika wuta. Saengga mboten mangertosi Kanjeng Nabi nembe napa piyambakipun langsung mawon nyuwun dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagem dipun sinaoni. Nah, mila menika ndadosaken perkawis punika perkawis ingkang dari sisi manusia wajar, tetapi miturut Allah karena Rasul menika suri toladan ingkang sae maka mboten pikantuk dipun lajengaken. Sehingga Allah memperingatkan. Lah, ayat ingkang kaping 11 punika menegaskan kembali dumateng napa ingkang dipun tindakaken dening Rasulullah maupun Abdullah Umi Maktum utawi ugi dhateng para pembesar-pembesar Quraisy punika supados mboten dibaleni. Maka Allah ngendikani kalla innaha tazkirah. Kala
niku maknanipun ojo. Jangan ojo kaya mengkono ngetikanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika dawuh saking Allah Subhanahu wa taala supados tiyang tiga niku mboten nindakake kados menapa ingkang sampun dumados. Setunggal Rasulullah mboten pikantuk bedak-bedake nalikanipun tiyang punika pados ngilmu, maka siapa yang dia beriman, siapa yang butuh agami, siapa yang butuh ilmu, maka dia harus didahulukan. Maka kalla ojo mengkono seliramu ngelengos kalian tiang-tiang ingkang pados ngilmu. Maka tenugi kalla ojo mengkono niku dawuhipun Allah Subhanahu wa taala ugi saged dumateng Abdullah Umi Maktum. King napa? Sebab Abdullah Umi Maktum niku dalam tanda petik nyelo-nyelo. Napa niku nyelo-nyelo? Pokoke ngoten niku kuwi. Nah, dados supados piyambakipun menika sanajan butuh ya butuh tenan ning ngangge adab. Kudu ngerti kahanan iki lagi piye ngoten. Nah, maka Allah ugi ngendikani kalla aja mengkono he Abdullah Umi Maktum. Maka ten ugi dumateng tiang-tiang pembesar Quraisy ingkang nalika semanten dipun dakwahi dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banggel boten kersa nderek syariatipun Allah Subhanahu wa taala, maka Allah paring peringatan kalah ojo kaya mengkono. Maka dipun lajengaken dening Allah Subhanahu wa taala innaha tazkirah, lan sak temene iki peringatan saka Allah Subhanahu wa taala. Maksudipun Allah Subhanahu wa taala nalikanipun ngemutaken kala ojo niku sami kalian kula panjenengan sedaya umpami tiyang sepuh ngemutke dhateng putrane le ojo kaya mengkono. Maka ketika awake dhewe ngelekke le ojo kaya ngono, maka anak yang kita ingatkan itu pasti ada sesuatu yang perlu diperbaiki, ada sesuatu yang perlu digatekke ben aja kaya mengkono. Nah, innaha tazkirah iki pepemut saking Allah Subhanahu wa taala. Maka maknanya Allah Subhanahu wa taala pengen memberikan pelajaran kepada siapapun bahwa Allah Subhanahu wa taala ketika sudah mengingatkan, maka sapa wae kudu manut miturut dhateng napa ingkang dipun dawuhaken Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Nek nganti awake dhewe karo Gusti Allah wae ora gelem, mboten purun dielekke kalih Gusti Allah, napa melih dhateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng sinten malih sing badhe digugu sak sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten ing ayat punika ugi dados kalih persepsi saking para ahli tafsir. Siapakah yang dimaksud yang dipenggak kala inna tazkirah niki? Napa gur kangge Kanjeng Nabi tok atau sifatnya umum kepada seluruh manusia? Mila para sahabat, makna kala punika saged bermakna ojo. Maka ketika kalimat ojo jangan niku dimaknai oleh para ahli tafsir, jangannya ini adalah nopo kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan ketiga orang yang saat itu terjadi pada kejadian punika. Ingkang kaping kalih kala menika maknanya sesuatu yang memberikan peringatan oleh Allah sekali-kali jangan. Sepinsan-pisan ojo mengkono, maknanya semua manusia niku dipun ingataken, dipun emotaken dening Allah Subhanahu wa taala ben ojo tumindak kang mengkono iku. Nah, salajengipun Allah Subhanahu wa taala
Kanthi pangandikan kala innaha tazkirah niku pengin ngemutaken dhateng sedaya kemawon manusia supados napa bangun miturut dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mila Allah Subhanahu wa taala salajengipun ngendikani wonten ing ayat 12 faman syaa zakarah. Ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala lan sapa wae sing gelem zakarah mula do gatekno. Maknanipun napa Allah Subhanahu wa taala niku paring pintu kesempatan nek sliramu pengin becik, nek sliramu pengin urip mulya, maka faman syaa nek sliramu gelem mula zakarah meluwa marang pepimutipun Allah Subhanahu wa taala, gatekno ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Maka begitu pula Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat faman syaa zakarah, sapa sing gelem meluwa, maknanipun di dalam agama niku Pak Bu tidak ada paksaan, la ikraha fiddin. Panjenengan badhe ngrungkepi agami menika mboten wonten paksaanipun. Jenengan ajeng salat monggo, mboten salat monggo, ajeng poso monggo, mboten poso monggo. Malah Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Iki lho Allah nduduhke iki dalan sing bener, iki dalan sing luput. Kabeh dikandhake kalih Gusti Allah. Nek sing bener ngene iki, nek sing luput ngene iki. Maka maknanya Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan manusia urip niku pilihan, bukan paksaan. Jenengan badhe tumindak sae monggo, badhe mboten tumindak sae Gusti Allah nggih mboten patheken. Maka dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanging karena itu sudah dijelaskan iki sing becik, iki sing luput, lajeng Allah Subhanahu wa taala pasrah dateng jenengan, wis terserah sliramu arep mbok lakoni sing endi, maka Allah Subhanahu wa taala paring pepimut famay ya'mal misqa la dzarratin khairayyarah wa may ya'mal misqa la dzarratin sarrayyarah. Maksudipun pilihan jenengan bebas ning tanggung jawabmu dhewe-dhewe. Famay ya'mal misqala dzarratin khairan yara, nek sliramu gelem tumindak becik sanajan sak kuku ireng, maka Allah Subhanahu wa taala badhe paring piwales kesaenan. Makaten ugi nalikanipun tiyang punika tumindak awon sanajan sak kuku ireng, Allah Subhanahu wa taala ugi nyawisaken piwales. Nek tumindak sae angsal pahala, tundhanipun mlebet swarga, menawi tiyang tumindak awon pikantukipun dosa, tundhanipun mangke mlebet wonten neraka. Pun mang milih ngoten. Ngantos-ngantos Allah Subhanahu wa taala ngendikani wa qulil haqqu mir rabbikum. Lan Allah menika ngendika sing bener kuwi sakabeh-kabeh saka Allah Subhanahu wa taala. Pilih kebenaran niku namung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Maka faman sa'a fal yu'min, sapa sing pengin iman silahkan. Wa man sa'a fal yakfur, sing sliramu arep kafir silahkan kafir. Niku dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Dados pindah malih sejatosipun agami menika mboten wonten paksaan. Pun jenengan milih silahkan. Ning nggih niku dari segala pilihan yang kita pilih niku kudu wani napa? Tanggung jawab. Nah, ngantos-ngantos Allah Subhanahu wa taala punika ngendika wonten setunggalipun hadis qudsi. Dados hadis qudsi menika hadis niku pangandikanipun Kanjeng Nabi, nanging isinipun menika langsung dari Allah Subhanahu wa taala.
Nek Al-Qur'an menika pangandikanipun Allah langsung dari Allah, redaksinya, kalimatnya, kata-katanya ugi langsung dari Allah. Nek hadis qudsi niku pangandikanipun Allah ning disampaikan kalian Rasulullah ingkang ngendika Rasulullah dengan gaya bahasa Rasulullah. Maka hadis qudsi punika hadis yang derajatnya sangat tinggi mendekati Al-Qur'an karena itu adalah kalimat dari Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggalipun hadis qudsi punika Allah ngendikani ya ibadi, wahai hambaku, he makhlukku kabeh, lau anna awwalukum wa akhirukum, lan menawa sliramu kuwi saka sing menungso paling isik ngantos sing paling akhir, makhluk yang paling pertama ngantos sumben makhluk sing paling terakhir dinten kiamat, wa insakum wa jannakum, baik niku dari manusia maupun dari jin, menika kanu ala taqwa qalbi rajulin wahidin minkum, umpama kabeh sing jenenge jin kalau menungso kuwi saka sing lahir pertama ngantos terakhir sumben dinten kiamat kuwi kabeh padha sing paling becik kaya wong sing paling becik sak donya kabeh ngoten. Maksude umpama jin karo menungso kuwi kabeh sing lahir pertama sampai terakhir kabeh becik, kabeh taat kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala, maka ngendikanipun Allah mazada zalika fil mulki syai'a, iku ora ngaruh karo aku. Kabeh do nyembah aku ora bakal ngaruh marang aku sebab aku iki tetep Gusti Allah, zat ingkang nyiptakaken sedaya makhluk, zat yang mulia. Maka tenuki Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken kosok wangsulipun lau ana awwalukum wa akhirukum wa insakum wa jinnakum, lan saumpama menungso karo jin kuwi sing lahir kaping pisanan lahir isik dhewe ngantek sumben sing lahir terakhir wonten dina kiamat niku sedayanipun menika kanu ala afjara qalbi rajulin wahidin minkum, tiang niku kabeh sak elek-eleke wong elek kabeh dadi ngono kuwi padha persis karo wong sing paling elek. Maka Allah Subhanahu wa taala ngendikani mana qasa zalika mulki syai'a, aku ya ora bakal lengser saka Gusti Allah. Allah menika mboten badhe dados hina, Allah mboten badhe dados nista, Allah mboten badhe rugi. Nalikanipun semua makhluknya Allah niku kabeh ora do gelem nyembah Gusti Allah. Niki ngantos Allah ngendika ngoten, maknanipun napa? Sampeyan arep nyembah kabeh aku ya jek tetep sing kuwasa, sliramu ra gelem nyembah kabeh aku ya jek sing kuwasa, tidak berpengaruh kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila kula panjenengan sedaya minangka manungsa gur karek milih. Sedayanipun niku mboten ngaruh dumateng Allah, ning berpengaruhnya justru dumateng awake dhewe. Sok sapa sing gelem takwa, sok sapa sing gelem ngibadah, maka kebaikannya itu akan balik marang awake dhewe. Begitu pula ketika kita berbuat buruk, berbuat dosa, niku Gusti Allah mboten ngefek. Allah mboten kelong. Dan itu akan kembali kepada awake dhewe. Yen sewu mboten namung kalih Gusti Allah. Cobi jenengan teng alam donya niki, nek awake dhewe tuminjak becik, niku becike bakal balik awake dhewe. Nek tiang niku mboten tumindak becik, balike ya karo awake dhewe. Contoh ngeten. Umpama awake dhewe niki urip tetanggan, ana tangga duwe gawe diundang ramara. Ana tangga seda awake dhewe ya tetep lunga kerja, alesane aku nyambut gawe. Tangga duwe kesripahan awake dhewe ya ora
cawe-cawe tangga entuk musibah ya ditokke wae. Tangga duwe gawe awake dhewe ora gelem rewang, kerja bakti awake dhewe ora tau mangkat, kira-kira nek awake dhewe tumindak mboten sae ngoten, kira-kira nek awake dhewe ora tau gelem nangga, ora tau gelem ngewangi tangga, nek awake dhewe digawe tanggane awake dhewe enteng napa abot ngewangi. Halo. Abot to nggih. Wong kuwi ora tau gelem napa srawung, ora tau gelem napa jenenge digawe, ora tau gelem tarup ngoten. Maka nek dheweke niku duwe gawe, maka sing boten nate ngertos dheweke tarup niku ya abot ajeng tarup. Begitu pula ketika awake dhewe niku tarup ya sregep, kerja bakti ya mara. Nek tanggane duwe gawe apa enten kesripan ya awake dhewe ngewangi piye carane dados tangga, maka wong liya nggih badhe enteng mawon ngoten. Nah, itu baru sesama manusia, apalagi Allah Subhanahu wa taala. Nalikanipun kula panjenengan sumindak sae, maka Allah akan membalas dengan jauh lebih baik. Malah malih nate kita bahas wonten ayat-ayat saderengipun piwalesipun Allah Subhanahu wa taala dumateng kesaenan kalih piwalesipun Allah dumateng ingkang boten sae niku benten. Nek tiang niku niat tumindak becik niku Gusti Allah enteng pun langsung dibiji setunggal. Wis jenengan gur niat tok niku wis entuk biji setunggal. Kok ewadene mangke panjenengan boten saged nindakake mergi enten napa halangan. Yang halangan niku bukan disengaja karena napa boten enten halangan napa-napa terus rasida tindakake. Halangan itu karena syar'i, karena yang dibenarkan oleh Allah, maka awake dhewe niku sudah akan mendapatkan pahala. Sanajan gur niat napa melih nek kesaenan niku dipun tindakaken, maka dia akan diberikan pahala, bahkan pahalanya berlipat ganda dari apa yang kita lakukan. Benten nalikanipun awake dhewe niku duwe niat Allah ning dereng ditindakne, Gusti Allah niku mboten nate biji awake dhewe dosa. Namung mengke nek bar lagi ditindakake nembe dibiji. Benten kalian tumindak becik niat mawon pun dibiji. Umpami jenengan ngeten iki malam Rebo biasane pengajian, jenengan pun niat kula ajeng mangkat pengajian, niat pun sae, dilalah begitu nopo bibar salat maghrib jenengan nyun sewu krasa nyamburi. Pun ate krasa nyamburi nggih. Nah, niku kan mboten saged ditahan. Akhirnya jenengan terpaksa harus gage-gage mantuk. Dilalah kondisinya tenggriya yang harus dikeluarkan banyak ngoten. Wis rampung ajeng mangkat enten tamu. Jadi akhirnya nganti bar rasida mangkat, maka penjenengan yang sudah niat itu akan mendapatkan pahala sama ketika sudah dilakukan, ketika jenengan niku nopo karena tidak melakukannya dikarenakan sesuatu yang bukan dikehendaki tetapi sesuatu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah malih Allah Subhanahu wa taala lumantar Kanjeng Nabi ngendikani saumpama awake dhewe niku nyun sewu sehat ngeten iki mesti mangkat nyang masjid, mesti melu pengajian. Maka ketika jenengan malam Rebo kok loro, yang mengakibatkan lorone jenengan niku ora iso mangkat pengajian, niku Allah ngendika, Rasulullah ngendika, maka orang yang tidak berangkat ngaji karena sakit niku sudah diberi pahala persis ketika jenengan pas sehat mangkat. Niki luar biasa nih pun Allah Subhanahu wa taala. Nek tumindak becik balasannya luar biasa. Tetapi nek nyuwun sewu tumindak awon ketika baru niat belum dinilai dosa, dan ketika pun melakukan dosa maka dosane namung dihitung sesuai dengan perbuatannya. Nek dosa siji ya dikei dosa siji. Niku Allah Subhanahu wa taala.
Nah, salajengipun Allah Subhanahu wa taala mempertegas napa sing disampaikan Allah tazkirah. Peringatanipun Allah niku adalah Al-Qur'an. Mila wonten ayat ingkang 13 Allah ngendikani fi suhufim mukarramah. Pepemut-pepemutipun Allah menika ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala niku fi suhufim mukarramah. Di dalam lembaran-lembaran yang suci. Para ahli tafsir ada perbedaan pendapat yang dimaksud suhuf niku, ada yang mengatakan itu lembaran-lembaran suci yang ada di Lauhul Mahfud, atau ada juga yang mengatakan bahwa yang disebut dengan suhuf itu kitab-kitab para nabi dan rasul yang terdahulu niku kan suhuf. Zaman-zaman nabi sebelumnya niku mboten dados kados awake dhewe Al-Qur'an dijilid dados sak kitab ngoten mboten, tetapi dari suhuf-suhuf gur lembaran-lembaran ngoten. Mungkin riyen dereng enten percetakan dadi mboten dijilid ngoten. Nah, suhuf napa dasaripun ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat Al-A'la ayat ingkang 18 dumugi 19 Allah ngendika inna hadza lafi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Sesungguhnya ini adalah sesuatu yang terdapat dalam kitab-kitab yang terdahulu, yaitu kitab-kitabnya Ibrahim dan Musa. Niki juga bermakna bahwa Al-Qur'an ini adalah kitab lanjutan dari kitab-kitabnya Ibrahim dan kitab-kitabnya Musa, sehingga ada yang dirubah, ada yang disempurnakan, ada yang tetap saja. Maka itulah Al-Qur'an yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala fi suhufim mukarramah. Mboten namung mekaten Allah ngendikani bahwa ayat-ayat Al-Qur'an itu di dalam ayat yang ke-14 marfu'atim mutahharah. Al-Qur'an punika marfu'ah wa mutahharah. Marfu'ah niku maknanya ditinggikan. Mutahharah niku maknanya disucikan. Maknanipun napa? Al-Qur'an itu adalah kitab yang mulia yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Napa maknanipun Al-Qur'an itu la raiba fihi. Al-Qur'an itu tidak ada yang meragukan. Kabeh bener teplek, tidak ada yang salah. Tidak ada satupun cacat di dalam Al-Qur'an. Bahkan para ilmuwan semakin mengkaji Al-Qur'an, maka semakin ditemukan apa yang kebenaran dari Al-Qur'an itu. Entenipun tiang iso gawe kapal, enten tiang gawe motor mabur, terus nopo matahari bumi menika seperti apa pergerakannya, niku semua Al-Qur'an mengatakan dan terbukti di dalam sains dan teknologi saat ini. Termasuk Allah menyebutkan proses bayi dari lahir sampai dari terbentuknya janin sampai lahir, niku disebutkan detail oleh Al-Qur'an, dan ternyata para ilmuwan mengakui bahwa itu benar apa adanya. Nah, terus maknanipun Al-Qur'an itu adalah kitab yang tidak ada salahnya. Dan bahkan menjadi satu-satunya kitab yang bisa dihafal. Tidak ada kitab yang lain iso dihafalke. Tetapi Al-Qur'an niku bisa dihafalkan oleh oleh manusia karena Allah Subhanahu wa taala menjaminnya, dan bahkan Al-Qur'an menika sampun dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Lan aku Gusti Allah sing napa maringi Al-Qur'an punika, ingkang damel Al-Qur'an, lan aku dhewe sing njogo. Ngantos-ngantos
banyak peristiwa tentang Al-Qur'an ini. Bila Al-Qur'an punika kan nek awake dhewe maca Al-Qur'an niku enten huruf ba. Ba niku kaya mangkok baksone nek isor siji. Niku jenenge ba. Terus nggih. Lah, nek enek mangkok baksone ning dhuwur niku na. Nek baksone loro ta. Lah, Al-Qur'an itu sanajan gur titik niku ketika ada yang mencetak Al-Qur'an kurang 1 titik saja niku bakal konangan. Pernah Amerika tahun 80-an niku mengirimkan Al-Qur'an ke Indonesia sebagai bantuan. Tapi ternyata ada kesengajaan bahwa di dalam Al-Qur'an niku 1 titiknya dihilangkan. Padahal Al-Qur'an sakmono kandele niku tulisan kaya napa Pak? Kaya tokolan to nggih teng pruwet ngoten niku. Gur kelangan titik siji niku konangan. Karena Allah sendiri yang menjaga Al-Qur'an itu. Kenapa bisa terjaga? Karena Al-Qur'an bisa dihafalkan. Banyak orang yang hafal Al-Qur'an sehingga ketika dia baca kok itu ora podo, maka akan langsung dicurigai dan dicek ternyata tidak sama. Maka Al-Qur'an ini adalah kitab yang marfu'atim mutahharah. Kitab yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kitab yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Suci dari kebatilan, suci dari kekurangan, suci dari ketidakbenaran dan lain sebagainya. Dan ini juga menjadi petunjuk Bapak Ibu bagi seorang mukmin. Para ulama mengatakan dengan kalimat ayat niki marfu'atim mutahharah bahwa Al-Qur'an itu harus ditinggikan. Maka ketika kita menaruh Al-Qur'an, maos Al-Qur'an mekaten misalnya, maka tidak boleh ditempatkan di napa istilahipun ngen ngisor. Dia harus ditinggikan. Juga ketika kita menaruh barang-barang misalnya podo buku, enten buku terus ada Al-Qur'an, maka tidak boleh kita meletakkan Al-Qur'an itu di bawahnya buku. Tetapi Al-Qur'an itu harus ditempatkan di paling atas. Itu bagian dari pengamalan kalimat Allah marfu'atim mutahharah, bahwa Allah punika meninggikan dan mensucikan Al-Qur'an. Dipun lajengaken dening Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat ayat yang ke-15 bi aidi syafarah, yaitu yang mulia yang di tangan para utusan-utusan malaikat yang mulia. Maknanipun napa? Fi suhufi mukarramah marfu'atim mutahharah, bahwa Al-Qur'an itu berada di Lauhul Mahfuz yang dijaga dan dibawa oleh para malaikat-malaikat bi'aidi safarah, malaikat-malaikat yang mereka itu diutus oleh Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan di ayat yang ke-16 kiramim bararah. Malaikat-malaikat yang membawa Al-Qur'an, yang menjaga Al-Qur'an itu juga adalah makhluk yang mulia, lagi makhluk yang berbakti. Kiram niku mulia, bararah niku adalah sangat berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga wonten ayat Al-Qur'an surat At-Tahrim ayat ingkang kaping 6, Allah mengungkapkan baktine malaikat niku la ya'sunallaha ma'amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Bila malaikat itu tidak pernah membangkang perintahnya Allah dan ia senantiasa mengerjakan apapun yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, benten kalih awak dhewe menungso. Menungso niku kan nek didhawuhi malah ra gelem nindakake, nek kon nindakake malah ditinggalke ngoten. Contoh sepele umpama awak dhewe liwat dalan tulisi jangan tengok kanan, kira-kira awak dhewe malah mengo tengen apa ngiwa? Malah nengen to nggih. Nah, nikulah manusia. Tetapi malaikat niku sesuai dengan perintahnya Allah dan tidak pernah
napa melanggar perintah Allah. Bapak Ibu mekaten ingkang saged kita aturaken sampun mlebet wonten wekdal Isya. Kita akhiri Gimki mangke sanes wekdal kita saged pinanggih kita lajengaken ayat candhaipun ayat ingkang 17. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.